못전에 멈춰라 그 내가 어디서 공회가 너가 변한 앵것저 멈춰라 Semua Prabu Jalan Sahaya Wisat Doyan Rawat Yo mereka jodoh Mika Krishna Wana Bang itu
pinangkar kula dawuh dalem sewu sira kados pundi pawartanipun kempalipun sedaya para prajurit Nenani kempalipun sedaya para prajurit Gusti Ratu sedaya menika derek nangil wonten ing pasif barangku wonten salah setunggalipun ingkang nggodhangi palenggahan Gusti Ratu yen ngono sawetawis kula tringgah prayogi kabeh para putri rakyat uga derek sibata diajeng. Sedaya sami derek masyarakat Nanggung Kakang. Yen ngono kabeh para putri aturana lungguh sing kepenak ya diajeng. Esokaken dawuh Kakang. Kados putih
Kakang Pati minangcar lan kabeh para pangbat pangbaning praja kanthi dasar anata anici saha alimpang Pasibanagung praja Majapahit tinarbuka. Kakang Pati minangcar kula dalem sewu kadang sira saksampunipun kula pirsa menani kasugenganipun sedaya para prajurit kula nyungsung pawarta kados pundi kawontenanipun praja Majapahit kakang leka sunyatanipun Gusti Ratu wonten ing Prabon Majapahit menika tansah ayem lan ayem boten wonten salah satunggalipun para prajurit lan para tunggawa menika ingkang macahi dawuh panjenengan Gusti Ratu. Kakang Pati minangcar Kula dalem sewu saksampunipun kula midhangetaken menapa ingkang panjenengan aturaken rumangsa marang jroning ati kula kakang jalaran panjenengan ngendika menawi to praja Majapahit sampun ayem tetep mila saking menika kakang saring praja Majapahit ing sampun ayem monggo sami dipun jagi sareng kula boten kersakaken menawi to wonten salah satunggiling prajurit ingkang badhe nyawuh tatanan wonten ing praja Majapahit kakang leka sunyatanipun Gusti Ratu sedaya para prajurit menika sampun boyo-boyo lan dalam bumiling akhiripun purun kepikrato Majapahit menanging yen to wonten para prajurit ingkang macahi dawuh panjenengan kula ingkang paling pitutur dumateng para prajurit menika Gusti Ratu manunggaling kawula kayang prajurit damel kukuing praja Majapahit mila saking menika kakang panjenengan ampun niwakaken gesangipun sedaya para prajurit ugi sedaya para kawula senajan kawula ingkang mapanipun tebih ratu cedhak saking watu menawi to gadhahi lelabetan tumrap praja Majapahit panjenengan ampun tidak maringi ganjaran nika sok wangsulipun kakang panjenengan ampun mawas mantri bupati menawi to wonten kaluputan tumrap praja Majapahit panjenengan kedah maringi paukuman jumbuh kaliyan dosa kalepatanipun menika sampun dados tanggung jawab kula Gusti Ratu awit para kawula ingkang mapan wonten ing padusunan menika sampun bumi lengakenipun makarya wonten ing pasabenan awit bumi kraton Majapahit menika sampun gemah titah woh sinawi ateges para kawula ingkang mapan wonten padusunan menika boten wonten ingkang kirang sadar lawari pangan Gusti Ratu sedaya menika namung sagenging agenging kawicaksanan Kakang Pati minangcar denipun gatekaken gesangipun sedaya para kawula kakang menika sampun kula menika nggih anamung nyuntut dumateng panjenengan
awit Pejalan dalam menika atur panguwas wonten Kraton Majapahit menika boten milah-milah menika para kawula lan para punggawa pejalan menika pejalan kul menika pejalan sedaya menika kula namung rumasi yen to kula menika dados pangayomaning kawula Praja Majapahit namung netepi dawuh Kakang Pati Minaucar nalika rumuhun Kakang Pati Minaucar nate dawuh dhateng kula nalika kula tasih naminipun damar nalika kula kajumenengaken ratu wonten ing Praja Majapahit Kakang Pati Minaucar nate dawuh damar wulan besok yen to sira wis kelakon lenggah kursi keprabon Majapahit sira kudu tumindak adil lan bijaksana tegesipun ampun milah-milaken setunggal antawisipun setunggal panjenengan nate ngendika kados ngaten luwih leres matur panjenengane pejalan menika sampun ngestoaken wonten para kawula ingkang tiyang sandang kalawan uga lan para prajurit menika boten kirang anggenipun olah budaya ayuda lan busana menika nggih pabiyaraken sarening pendhapa Majapahit dipun kebaki sowaning para prajurit sawetara wis Kakang Pati Minaucar kula aturi kaprayogi pangesane gawe uga marang sira Harya Bumbang injih dawuh katimbang kula Gusti Prabu sira pinangka luraing Tamtama Praja Majapahit kaping nggonmu mranata para prajurit sing mapan ana ing Praja Majapahit sedaya para prajurit wonten ingkang mapan wonten Praja Majapahit sapunika kathah kemajenganipun anggen nindakake sabunan olah widane peperangan sabet sinabeting begaman undo olah widane raga sedaya tansah tengginas trampil bahwa ingkang semaken panjenengan dalih Harya Bumbang injih dawuh kula kowe ingsun yen to sira nindakake kewajiban aja nganti gawe kuciwaning sunya nggih panjenengan boten sakuwatos niki tunggu sing kepenak wis paten dawuh uga marang sira Dimas Guntara uga semanten ugi kula kawas untuk sodowan panjenengane anggenipun kula para panemon kula pinten wonten ingkang ujiwan panjenengan kawas Dimas Guntara yen tak rasakake sajroning sira mapan ing Praja Majapahit sithik boga sithik nggonmu matur marang Kakang tansah antut-utut ning aja cukup semono Dimas ulingipun Kakang sira kudu mudi kaweruh yen to sira wis bisa mudi kaweruh besok yen to kelakon Dimas Guntara ngersakake garwa ben ora bingung nggone ngelati marang garwaku injih kawas yen ngono sawetara lungguh mangsaken dawuh kan kowe Dimas tangan injih dawuh niki balak kula Kang Mas kapiye wartane nggonmu mapan ning Praja Majapahit tak yo krasan to Dimas injih kaos sanget Kang Mas anggen kula mimpin saguling para prajurit Kang Mas olah bedaning keprajuritan menika sedaya boten ingkang boten kalenggahan
lawongan ingkang badhe mungkin wonten ing kepraban Majapahit. Yen to boten wonten tata asta panjenengan boten kula aturi sowan Kang Bagus. Inggih. Senengatinipun Kakang ento ngrungokake apa sing mbok aturake. Kula saka kuwi sira tak aturi lungguh sing kepenak. Inggih kawis paten bae. Uga marang sira karya simpe. Sira tak keparengake matur nggon usap biantu marang Kang Masku karya berupa nggone nindakake kewajiban. Tak tampa pangestuning sunggahe enggal tampan ana ya. Anggen kula sampun Kang Mas kula sedaya sampun rampung. Wis mari Ya saestu. ora bae kucilan kita. Bagus. Yen ngono lho sing penak ya. Uga marang sira kadangipun Kakang Cah Bagus Dimas Kuda Tirangsa. Tekamu ning Praja Majapahit Raja Basuki to Dimas. Basuki sowan kula Mas. Boten katalupen bekti kula kagum. Tak tampa pangestuning pun Kakang tumuli enggal ditampani ya Dimas. Sangat-sangat anggen kula. Menawi sesanggeman kula Mas. Anggen kula mimpin kawula wonten ing sawajajar. Sedaya boten muji wani atur panjenengan dalem Mas. Diajeng prameswari Ini dawuh Kang yen to kowe ngrungokke aturing kadangmu Dimas. Kuda Tirangsa rasane atimu tapi diajeng. Waduh Kang Mas, itu dateng menawa kula lan batin kula marang sampeyan mantep lho Kang Mas. Marem atimu. Ning atinipun Kakang isih ana sing rada gandel. Ayo ana to. Mosok diajeng prameswari ora tanggap. Nalika pun Kakang nganakake pasiban aku sing wis lakon. Kadangmu Kuda Tirangsa sowan apa ora? Oh, menika nggih pangapunten to. Ingkang kadang menika taksih kalibetan. Diajeng prameswari sesanggupan ki ora ana enteni lho. Yo. Wonten kabar, wonten wangsulan Kaya ngono to ben ora dadekake bingunge atinipun Kakang. kula iki bingung lho Kang Mas. Telung paselangan kok boten wonten. Ora mungkin bener diajeng. Iki Yen tak rasa yen tak pikir iki wis ana tukang buat. nanging sampun sampun rampung kok Kang Mas. Meskipun menika sowan terus kok Kang Mas. Pancen kuwi sing tak karepake ciptaning atinipun Kakang keluarga Praja Majapahit. Aja nganti ana sing godhang. Iki mulane ya Dri aja saiki aja dadi pemalas ya, kudu paten. Dimas Kuda Tirangsa. Inggih Mas. Krungu apa sing tak kandhake marang Kang Boko Prameswari. Pangapunten dalem sewu Mas. Wonten sing sanggeman sing boten saged kula tinggalake. Nggih punika kula sowan wonten ing Kraton Majapahit. Nggih nyempet-nyempetke lho Mas. Apa Kakang kira wis kandha wola-wali sesangguman ki ora ana enteni. Tapi mantul iki kula badhe sowan Ya, Kang Majapahit boten gontak kok Mas. apa aturmu kuwi kena tak gondeli Dimas. Nggih kirangan. Loh, Kula nyambak ditimbang ya Mas. ya pun Kakang
pakai dodo jalanan menungso ki ora ngerti besok ora karo datang yo yen ngono lungguh sing kepenak yo uga marang sira Dimas kudu tirangi piye wastane nggonku Maranata kabeh para sanatriya sing mapan ana ing kasatriyan Sahujajar Nakanipun aku kulon para nuwa ing mapan wonten ing Sahujajar menika dampen pun sedampen menika sampun terbiasa terampil ya aturmu tak tampa sawetara taturi lungguh sing kepenak mesti dawuh diajeng Prameswari Iki paling dawuh Kang. kabeh para putri rakyat wis padha slamet Sedaya menika sampun sugeng boten wonten arangan menapa Kang. Nyatanipun garwa-garwa iki derek semangat agung kok Kang. yen ngono kabeh para putri aturana lungguh sing kepenak ana kawigaten sing bakal ndak aturake marang Kakang Bakti Minamjang Ngaten monggo. langsung dumateng Kakang Bakti Minamjang piye kula dawuh mestinipun panjenengan kaget kula timbali jalaran dinten kalungguhan menika dinten pasedanaku menika laras atur pikiran dalem Gusti Ratu menika panjenengan menika ngutus salah satunggalipun menggo untuk bendhe kaping 3 nika ora nandhakake Wiswanaraga menawi kemawon wonten kawigadosanipun ingkang badhe panjenengan babaraken kepara boten lepat aturipun Kakang Bakti Minamjang wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken ya menika kawigaten menika dumawah wonten garwa kula Diajeng Prameswari udakawis sampun wonten 3 dinten sapunika piyambakipun matur dhateng kula badhe matur menawi to dipun sekseni keluarga Praja Majapahit oh ajenji Diajeng Prameswari Iki kula Kang Prabu. sira wis pirsa dhewe kabeh keluarga Praja Majapahit wis padha sibuk coba nalika ngarep Diajeng Prameswari arep matur mawon saringing pendopo sampis dikebaki sowaning para kadang sira tak keparengake matur Diajeng Kang Prabu. Menika wis dawuh panjenengan. Kula menika ngajeng-ajeng kapan baya menika pasewakan agung. Nanging kula boten mari kabar susah kok Kang Mas. Nanging kula badhe mari kabar gembira dhateng kawula Majapahit. Lan para sedaya kok kawula Majapahit kesanipun milngaken Kang Mas. kabar seneng Diajeng Inggih, kula ngaten Kang Mas. Kula ngaten panjenengan menika lek iki sampun dangu anggenipun jejodhoan. ayo wis mataun-taun kok Sapunika kula ndarbini lho Kang Mas. Diajeng Prameswari Iki kula menika ngandhut sampun ingkang sasi laminipun lho Kang Mas. Kakang Bakti Minamjang kabejan kamulyan sampun dumawah dhateng kula dewa kang akare loka sampun minangkani menapa ingkang kula kersakaken Diajeng Prameswari sampun garbini sampun tigang sasi wah menika kaleresan Gusti Ratu awit Gusti Putri Garbini mugi-mugi mewah mawon putra menika mijil kakung Kakang
Kakang Minaujar. Nggih. Menika ingkang kula ajeng rinten Kakang Dalu. Jalaran menawi tombinjang kula sampun lengser saking keprabon Majapahit. Minangka gantosipun sinten Rangge Jumawa wonten anak nggih to. Mas, Yo piye dia? nanging sampun tidak sasilanipun kok tasih yo Kang Mas. Dia jeneng wis jamak lumrahe yen to wong ngandhut iki mesti wae ngidam. Yen ngono diajeng ngidam. Iki Aja kuwatir diajeng. Praja Majapahit akeh wawan sing sarwa kekejutan. Kandha marang pun Kakang bakal tak pundhutke diajeng. nanging ngidanipun maneh-maneh lho Kang Mas. Ngidam kok aneh-aneh iki anahe mapan ana endi kok diajeng. Kang Mas, ngidanipun menika kula Kang Mas. Maduning tawon ajeng putih. Diajeng prameswari. Pamit dawuh Kang Mas. Apa ora kleru nggonku kandhang kuwi diajeng. Boten menawi tangga boten saged ngunjuk maduning tawon ajeng putih. Rasaning batos kula menika taksih dereng marem kok Kang Mas. Kamangka diajeng. Nganti aku cilik nganti lungguh. Kursi keprabon kok Majapahit lagi iki lho aku krungu maduning tawon ajeng putih. Apa ya ana kok diajeng? Tiba-tiba wonten yen boten saged nglamat mangke dak kiler lho putra panjenengan Kang Mas. Ya diajeng. Sarene kuwi pamuntai calon sipunan jabang bayi. Dikaya ngapa bakal tak pinangkani. Iki matur nuwun sanget Kang Mas. Kakang Pati Minaujar. Kula dalu. Panjenengan sampun midhangetaken aturipun diajeng prameswari. Piyambakipun niku ngidam. Ning ingkang dipun idam menika namung kepengin ngunjuk madunipun tawolan putih. Menapa wonten sak lumahing jagat madunipun tawolan putih kakang? Apunten dalam sewu Gusti Ratu. Miturut para wiku. Rikala semanten kula deblagi wonten ing asane wiku menika. Kaporo madunipun tawon kancah putih menika wonten. Wonten. Lajeng mapanipun wonten pundi? Ning apunten sewu. Mapanipun wonten ing alas bergedekan menika, alas gung lewang-lewung Gusti Prabu. Jalma mara jalma mati tekesipun menungso ingkang tobat wonten wana menika boten wangsul malih. Kakang Pati Minaujar menika pamuntaing calon anak kula. Senajan mapanipun wonten ing alas gung lewang-lewung paribasanipun jalma mara jalma mati. Senajan nyawa totoanipun badhe kula upadi kakang. Ngapunten dalem sewu Mas. Dimas Kuda Tilarso Panjenengan boten sisa jengkar saking kursi gading. Jur karepe Dimas Tasih wonten kadang Pandhawa Kuda Tilarso lan Kuda Wirangin. Sampun dados sumpah prasetya kula. Yen to kula dibetahaken wonten ing kraton Majapahit, kula saestu sagung ngupadi kahananing maduning tawon lajeng putih Mas. Dimas Kuda Tilarso sagung upadi maduning tawon ajeng putih. Sagung Mas. Dimas Kuda Tilarso yen tak pikir sira kadang ingsun tenang Dimas. Praja Majapahit ana ribetan Dimas Kuda Tilarso Kuda Tirangin kepengin udari karibetan Praja Majapahit. Sampun dados sumpah prasetya kula Mas. Kula badhe sabya yen to wonten betang wonten kraton Majapahit. Kula Mas wonten kadang panjenengan Kuda Tilarso kelawan Kuda Wirangin. Dimas
Uga Tilarso uga Dimas uga Tirani pun kakang kung bisa ilake gung panul marang Dimas Sakloron ini Dimas sira aja kesusu ninggalake praja Majapahit umadi maduning tawalan cepute sira rak wis pirsa dhewe aturing para wiku sing gentur tapani sok sapa sing ngayahi sesanggeman tilambaran ati kang ngejar bisa kapinaken apa sing bakal digayuh Dimas lajeng kersa panjenengan Mas ben ati sira ngejar sira bakal tak menehi bubungan arupa tetembangan kapiye Dimas matur nembang nuwun sanget Kang Mas nggih menika kang kula arep-arepaken Kang Mas ngono nggih perjalanan wis pitunggal-unggal sira ora sebo mesti kangen karo suarane kambok-kambokmu to nggih menika uwangan kula Diajeng Prameswari sira ora wis turu dhewe aturing kakangmu Uga Tilarso uga Tirani Menika ulangan dirose Kang Mas. ya ngono kabeh para putri aturan aja kabeh Iya Diajeng.
Wesik. Wesik. Krishna, Wesik. Baik.
Bukit berbunga mana? Asik. Asik.
Aku masih tahu kamu Den awake Den.
Mas Sudah tidak keyboard Pak Nono. Piro rasane ngatimu sawise nampa pasugatan para putri Praja Majapahit. Matur nembah nuwun sanget Kang Mas. Marang banget rasane penggalih kula Mas. Kakang Pati minangka Kula wiwit ingkang prenjak tansah ganjar kemawon. Werdinipun badhe wonten menapa Kakang? miturut wiku yen to wonten penjak ganjar wonten ing ngajeng griya. Menika ateges badhe wonten tamu agung Menawi ngaten panjenengan Bapak yen to wonten tamu panjenengan nyapaken. Kakang Pati saring panjenengan menika pramugarining Praja Majapahit. Kamu niku kula boten Kisana kakak tembeng terlalu penting kata Majapahit. Panjenengan istirahat tinarak ikan prayoga. Kulo pengen mawon kepada panjenengan. Panjenengan menika sinten ingkang paling asma lan saking pundi papan panjenengan menika? Kulo panjenengan utuh swara pepati saking kulo. Jeneng Utuh swara pepati saking Swara saking kulo iku. Lajeng kersa panjenengan niat wonten ing Pasih Barago wonten kawin gantosan napa tindak langing mawon. Pindah kulo wantun niat tatanan wonten ing Majapahit. Yen to Tapi kalipun kulo nampi masaking Gusti kulo Ibu Prayoga menapa resmi wonten putra sakembaran. marika leres Pitungkasipun Gusti kulo menika kabeh unggah-unggah putra sakembaran menika ingkang asma Putra Prayoga. Kulo badhe paring kasempatan dumateng uga dirasa darahipun dari langit ingkang badhe matur dumateng panjenengan. Pangapunten Mas, kulo badhe paring pangsulan dhateng pawongan punika. Yo tak keponakake. Bisa Pak? Pangapunten dalem sewu. Boten ateges kula ngiwangi panjenengan utusan saking Gowindo. Nanging kula kudu langsung lawan kuda wirangin. Masih wonten sesanggeman ingkang badhe kula lampahi. Pramila kados punika. Kula nampik panglamar putri saking Gowindo bisa Pak. Ning aku tencak ing jam siwun. Kulo gak pitungkas kali jam siwun. Yo pitungkasi tapi Makaten tak harus kemawon. Kasar ngikutin harus ngikutin. Mangsa ngikutin. Langsung panglamar lo ditundolak. Yang ngaten. Lakon lo tupai. Badhe kulo dalem karaman. Pangapunten
Prabu. Sapunika kula kelawan Kuda Wirang ingkang berkah menawi kraton Majapahit. Pangapunten. Kula kelawan Kuda Wirang kelawan para Punggawa ingkang tanggung jawab amas. Dimas sudah bilang Punten. ikut kakak waktu main orang kesakit ono rojo mati ono sopo Dimas tamu kang soko rojo itu tak bodoh sawisi sira ngeraki prajurit soko rojo itu patutno berpati madune tawanan ceputi Nyuwun tambahi pangestu Mas. kakak tapi minum jahe Kula dawuh sewu. kula nyuwun dhateng panjenengan panjenengan pemanuke lampahipun Dimas Kuda Tilarso Kuda Tirani genipun upadi madunipun tawanan ceputi Ora sing tidak punya kados kata kula iki